Datan kinggang serembet lamun aduh tak geting ngati gandeng siramu ki jek sekolah ijek sekolah dasar suaramu ya kena mirasa. Dadi kowe notasi-notasi kudu mudeng nduk, belajar karo Pak Kino. Suaramu mesti dadi yen cerak tansah mulaan sito asito Bindi halan minduno ayo ba situasi War ngetes marang jeneng sira, jumbuhno marang bawa iki nduk. Kabisanmu apa terserah sliramu no. Nggih, Kang Mas. Wuyung ya kena, ngidam sari ya kena. Setya tuhu Kang Mas. Setya tuhu wae. Aku kang setya satuhu. Ngono ya ngono iki ibu garwane Pak Senen uga keparing cek lenggahno. Ya iki sing bayar aku lan siramu Bu Senen kuwi. Bu Senen. Wilujeng lenggah nggih Bu, muga-muga kotak ingkang wonten mlebet mboten wonten demit tuyul priprayangan. Muga-muga kotak wadadit kebak bludak kena kangge kebutuhanipun Ibu Senen sak keluarga. Allahumma ya bacot kena. Mugi lestari Allah. Mugi antuk berkahe. Yo yo. Halo. Ya ya. Sarengan campur sari putra Sokowati.
Audioson Rahmadi ingkang miji saking Singapadu. Video syuting Pak Lupi. Yang goleki to nduk. Oke geni dok wetan ning mburi iki lho. Ya, tak kancani. Pripun? Tak kancani. Nggih. Ya, nek dikancani pengendang ya rusak kok tatanane kok. Sing ngendangi sebabe nginceng kowe wis pirang-pirang puluh taun. Mula do seneng karo pengendang ya. Kowe nek seneng pengendang kere uripmu. Seneng karo Pak Dalang Kina. Tentrem uripmu, tenan. Terno ya ngirit ya Kang Mas ya. Ngirit kaya aku kuwi mung jeneng toke kolu. Lah ya kuwi. Bape rande untu. Diaturke ya. Halo. Handika pangayo So, ya, ya. Hoka, hoka. So